Sugeng ati sing biyen tau menake wis suwe leh ning kene kowe lumong-ming lumong-ming Masa aku ngarep dhewe berkecil ke dunia ini? Guru nek corona pajar kurang iso lewat kene. A few moments later. Wah, nek dunia kene lho kowe. Berkecil. Yuk temenin gua ngarit yuk. Kalian itu tidak tahu ya ngarit itu indah. Kita gemblong. Intine ngene. Gelem apa ora? Nek gelem ya gelem, nek ora ya ora. Aja gelem sing ora-ora. Nah, iya. Iwak teri iwak pas. Mantan mati ora luas. Mangkat. Mangkat. Kan sih, apa Bang? Ketemu. Dewe wis strawberry nek kowe. Yo. Yo mesti makan kowe iki aja putih yo. Semang jesuk iki. Dele Tegal ya, Kacang kuayah panen. Panasnya kok ngene jesuk. Karena Tegal yo. Karena hutan. Tabrak, nunut. Megah dari situ teh. Ayo tuh aku ini Tegal. Megah. Iyalah, apa saya dadi wong ra duwe. Delok nunutan ra dikeki. Oh alah, Bang Titil. Maku ya maku. A few moments later. Anak sopo yang Tegalku? Wah, nyolong kok kacang. Lagi apa ya? Kayak uang kok coro. Wah, raketok. Aparannya sih? Ya, oh, kagemblong. Kacang kok diriti. Oh, pancet nang omahmu kowe. Ayo. Wes sing salah ya aku. Wis aja rebutan bener, rebutan salah. Wis diaki melu salah, diaki salah. Apabila esok